Aduh Rama Penemban. Nanging lajeng kados pundi perkawis menika? Kenging menapa? Kula anak-anak saking atur palapuran wujud daging ingkang pating cruwil kula nyatakaken kapara yekti lajeng kula menika badhe menapa Penemban? Mendah gempung ing raos bojo kula Yayi Dewi Gendari. Destarata ingkang yasa kahanan iki nyoba menyang titahe mesti mawa karep. Ya mung menungsa sing kudu gaduk apa kersane Dakang Murweng dat dene nyithak lelakon ing menungsa kang kaya mengkono. Nanging kula tetep kepengin gadah yoga. Lajeng kados pundi perkawis menika? Mongko nitik otot bebayu, daging menika kados kedunungan nyawa Penemban. Singitna dhisik 40 dina 40 bengi. Ana jroning guwa kang peteng. Aja kleru pamintamu jroning 40 dina 40 bengi marang Dat Kang Murweng Dat. Muga-muga diapura dosamu supaya aja turun menyang anak. Yen sira lan bojomu nenuwun meminta marang panguasane sing gawe jagat kanthi sak bener-benere, yekti bakal antuk pepadang nggih. Mrih mangsuk narimeng kalbu budine kang den bawani wenganing Tyasukarila. Kakang Penemban Bisma, kula ingkang ngraying Saptawarga ingkang sowan. Oh, adhiku diadhiku abiyasa iya. Pinemune kaya tumanduk keketeking rasa gambuh ing antaranipun Kakang Talkanda lan sira Yayi Penemban. Aduh Kakang Penemban, waleh-waleh menapa kumrangsang raos sing manah kula daya-daya kepengin sapet jagung kalian paduka Kakang Begawan. Kula sampun pana dhateng lelampan ingkang dumadi wonten jagat Ngastina ingkang kapurwaken dening klintuning patrap anak kula pun Gendari anggenipun memuja Bathari Kali ingkang satemah ambabar kadurakan kados mekaten. Kakang Penemban, kinten kula paduka kalian kula kedah ngawekani sampun ngantos saya ndodra kedelarung kalepatanipun Gendari menapa dene Destarata. Yayi Begawan abiyasa. Iya. Iki mau wis tak dawake supaya 40 dina 40 bengi disingitake ning guwa. Sinartan rosaning paminta lan pameleng si Gendari minangka ibune daging-daging iku mau lan Destarata ingkang nandur wiji ana anggane Dewi Gendari. Sumangga kula dherekaken meminta dhateng panguwasan ingkang akarya loka. Mugi-mugi darah Saptawarga badhe manggih yiwana Kakang Penemban.
megeng napas lan upus risang kekalih. Parandene Dewi Gendari eling-eling wis kesipatan goreh rongeh atine. Jail metakil tumindake. Mung getem-getem jroning raos. Batanana ingkang kaesti amung Sang Bathari Kali ya Sang Pandya Bathari Permuni. Dasar daging wis kesipatan Bajo Barat. Setunggal ndaka setunggal wis pancine. Ana cleret sak gebyaran. Sirna wujuding daging nanging rehning daging nyebar ing pundi-pundi. Ana ingkang mencolot ana isoring wit semboja. Ana ingkang mapan ing sak isoring wit trembesi gedhe. Ana ingkang mapaning lemah miring miwah pagupaaning warak katrenjuh ing wanci miwah mangsa kala babar jatining wujud jabang bayi 100 cacahe selap siji ingkang mawa ciri tandha wanita. Dari putani sing reh sang nahengkung ing tias tan kapatan ing sih ing
Aduh. Gendari. Kelakon tenan aku karo kowe duwe anak. Oh, Gendari. Anak gemrayah semene akeh Gendari. Ibu kaya ngopo bakal mongko ing rasaku, bungaing pikirku ing besok samangsa bisa momong bocah iki nganti dewasa Gendari. Kakang Adipati semantun ugi sanget boten yinten jebul. Katarimah menapa ingkang dados panyuwun kula. Iya, ning wong manak kok sak brolan semene kae iki kuwi dudu wong manak ning kowe wong mencret. Jagat ingkang sampun nemtokaken nggih kedah kados mekaten badhe menapa lho Kakang Dipati. Iya. Sing mbok gawa kuwi kok katone mau tak grayangi kok kaya gedhe dhewe Gendari. Inggih. Menika ugi ingkang rumiyin piyambak sak ngertos kula ingkang mapan wonten sak ngandhaping wit semboja lho Kakang. Iya. Mengkoto Dastarata lan sira Gendari. Oh. Kados Rama Penembaning Saptawarga. Iya. Aku bapakmu Abiyasa. Waduh. Kakang Adipati sampun pepak sinaruja sedaya. Para pepundhen miwah para kadang lan para sentana. Waduh. Banget ora ngira. Rama Penembaning kula ngaturaken genging panuwun inggih labet saking pamuji paduka kasembatan panjangkaning manah kula lan Gendari. Gadah anak ing semanten kathahipun. Iya. Mung wae najan to ingsun melu meminta marang panguwasan ingkang ngakarya jagat tinemune lelakon kok tetep dadi kaya mengkene. Mongko saka pangrasaku aku sembudidaya kanthi lenging tekad kelawan Kakang Penemban Dewabrata ing Talkanda. Ciptaning ati ora liya mung meminta supaya tedhak turasmu besok tetepa dadi wong kang utama. Nanging menapa mboten badhe utami kelampanipun to Penemban? Gendari, ora susah kowe sedih. Ora susah kowe gemeter rasamu. Samu barang ingkang wis dumadiku wajibe mung kudu ngucap syukur marang Dat Kang Murweng Dat. Ngono. Inggih. Digula wentah wae sing becik. Bayi ingkang brol metu saka nggawa garbaning ibu iku wajibe ibu kudu menehi banyu susu. Lan yen arep nyusoni bocah wong tuwa mbiyen tau mulang. Ilate bayi kang durung tau kambon apa-apa kuwi leletana nganggo lenga. Supaya ora kasar. Inggih Kakang Dipati inggih. Iya, kejaba saka kuwi nek wis wancine disapih, bocah kuwi kudu disapih. Merga yen to bocah ditokake nganti kliwat umur isih nusu karo mboke, kuwi ora prayoga dadine mengko dewasane dadi bocah kang kethul pikirane. Nuwun inggih. Dados menawi katen apa Suman? Menawi wonten tiyang yang sampun sepuh, tiyang jaler mongko kethul ngetanipun menika mbok menawi ugi saking kedangon anggenipun nesep dateng mbokipun. Iya, iso uga mengkono. Tobat. Dari kula wonten dawuh. Dikepiye wae dadi bapakne bocah-bocah iki aku. Pira cacahe? Menika wonten 700. Hah? 700. 100. Inggih. Selap setunggal ingkang ijil wanita. Wah, iya. 100 kuwi sing wedok mung siji tegese sing lanang 99. Ngono inggih mekaten. Iya. Rama Penemban Saptawarga menapa dene Rama Penemban Talkanda? Apa nggih Dastarata? Apa Dastarata? Mugi sineksen jagat saisinipun bilih anak kula ingkang cacah 100 kala badhe kula namekaken Sata Kurawa.
lire kepiye? Kowe ngarani Sata Kurawa? Nggih, Sata menika kejawi sawung utawi jago, nanging Sata menika ugi wilangan 100. Wondene Kuru Hawa menika Kuru lan Hawa. Hawanipun Sang Kuru kacariyos kula rumiyin maksih tedhakipun Sang Prabu Kuru. Mila pantes sinebat Kuru Hawa utawi Kurawa. Oh mangkono iya. Banjur anakmu ingkang semene akeh iki nggonmu arep jenengake kepiye? Ah, kedah nyambat tiyang sak dusun. Jenengke anak kok sak dabrek. Nggih, keparenga saking bingahe-bingahe manah kula ingkang dipun gendong kalian Yayi Gendari menika ingkang kula anggep sepuh piyambak. Dasaripun wanci mijilipun anak kula menika sinarengan panjriting kuldi miwah Srenggala Sewu ingkang ambaung sesarengan Jawah Dreswara lan Lesus penembahan. Mila saking menika badhe kula namekaken Duryudana penembahan. Kuwi ingkang pambayun Kurawa iku jenenge Duryudana. Nggih, penembahan. Iya, syukur. Banjur ingkang mbok popong kuwi nggih menika kula anggep ingkang panenggak inggih ingkang angka kalih. Kula namekaken Dursasana. Menika Dursasana Kakang Dipati. Iya, Suman. Salajengipun arep tak jenengke. Ingkang angka 3 Dursaha, banjur ingkang angka 4 Dusala. Angka 5 lan sakteruse Jalasandha, Sama Saha Winda Anuwinda Durdarsa. Subau Dursa Darsana, Dursaka, Durmuka, Duskarna, Wiwingsati, Karna Wikarna, Sala Satwa, Sulacana Citra, Citraksi Upacitra, Citraksa Carucitra, Sarasana Durmada, Durwigaha, Durmagati, Wiwitsa Wikatana, Purnanaba, Sunaba, Nandaka, Upanandaka, Citrawana, Citrawarman, Suwarman, Durwalacana, ayo bau, Naha bau, genti kowe Gendari aku kesel. Inggih Kakang Dipati, salajengipun Citraga, Citrakundala, Bimawega, Bimawala Balaki, Balawardana uga Yudha Bima. Kanahaya Dretayuda, Dretawarman, Dresata, Somakirti Anudara, Dredasanda, Jarasanda, Setyasanda, Sandasu Barsa Ugrasena, Senani Durmajaya, Aprajita Kundayasin, Wisalaksa Duradara, Dratakasta, Sukasta Kartamarma, Sutawertas Aditya Ketu Wahmasin Nagadata Agradayin, Kawacin Karatana, Kuntakudadara, Kunandara, Ugra lan Bimarata. Kula sampun kesel Kakang. Ya. Genti kowe Suman mena jeneng. Oh nggih. Menawi kula Wirabau, Alulaha Habaya, Rudrakarna Dretadaya, Anadriya, Kunda Bedin Wirawi, Dirga Brana Pramata Pramati Digarana, Dirga Bau Maha Bau, Wiyudaru Kanada Gayu utawi Kundari. Selap setunggal inggih menika kula caosaken dhateng Kakang Mbok Ayu Dewi Gendari. Batobat anak sang kula sanga tambah wedok siji, kula tak jenengake sing metu wadon, tak jenengake Dewi Dusalah utawa Dursilawati ya nggih. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung sabarang katulu Wong ilahing awik namastu namasidam
kabeh wae sumurupa. Nadyan ta wis dumadon ing alam padang, laire Duryudana sak adi-adine kabeh kang sinebut Sata Kurawa. Mujudake kabagyan nanging mara gage ora ari entel ing jagatmu. Destarata karo Gendari. Piye nggonmu bakal nggulawentah anak kang semono akeh? Mongko sing jeneng anak Anung Anindita bocah kang mursid kudu mikul dhuwur mendem jero menyang wong tuwa. Mengkono mestine pangudanging wong tuwa menyang anak. Yen anakmu mung siji loro munggahing telu gandeng gemrayah kokean cacah kaya mengkene. Aku nyamarake diwasane bocah iki yen nganti dadi memala.
ana kepiye oleh Tetungen dongeng entik-entik cara kuna kok ya kepenak. Lah wis digarap anyar karo sing kawugan. Aja di ndak kuwalat. Nek mbiyen ya ora dilagokke. jadi ndak kuwalat lah iya Grupake nok ya. lali sumber dewasa Lah ngono. Dadi wong nyambut gawe diketokke semangate. Iya. Ning omahe dhewe iya. Wartakno karo kanca-kancamu Mayangkara. Iya. Iya, Mak. Iki ning omahe dhewe. Iya. Ning daerahe dhewe. Nek kanca-kanca ki nganti do njaluk sangu ki gebangeten. Ora Mak, ora njaluk dhuwit. Iki pas seduluran. Iya. Wong aku ana kene iki ya wis sawetara suwe nggonku nderek srawung karo sedulur-sedulur kang mapan ana ning Klayar. Iya. Ya nalika sepisanan tanggaku cedhak dhewe ya penyane Pak Tarno kuwi karo Sibu Kidulku kuwi iya. Lah suwe sang sayaning suwe ya nok bareng aku gawe sompok gawe gubuk ana kono kuwi iya. Sing wis tak wenehi ira-iraan Mayangkara iya. Kena kanggo ampirane para sedulur-sedulur Mayangkara grup iya. Kala mangsane nek nggawa kulawargane ya Mak. Lah ndelalah. Aku ki diparingi dawuh karo panjenengane Mbak Keci Emerson. Iya. Nek kuwi wis marambah makaping nggone ngadani pergelaran wayang kulit utawa wayang kulit sewengi muput, pendak-pendak mesti nimbali. Becik ana dalam negeri nanging uga ana luar negeri. Iya. Dasare panjenengane remen lan sarta gelem kelangan lan gelem biayani upamata kala mangsane ora panjenengane dhewe uga panjenengane ana luar negeri pinter golek dana. Sponsor murih majune pertunjukan wayang kulit. Iya. Lah, reh ning panjenengane kuwi sregep lan seneng neliti apa kang dadi sajianku utawa wayanganku. Mula panjenengane tansah mriksani ana ngendi papan lan tansah nanggap wayang. Tak tindakke dhewe lan panjenengane tansah mendokumentasi. Oh, didokumentasi ya. Luweh-luweh sing wis kelakon ana pacitan biyen lontar saka keparingi Mbak Keci Emerson didokumentasi. Wayangan sing kaping pirang ambalan kae ana pacitan saiki wis dadi nok bukune. Dokumentasine wis dadi, wis beredar. Tur hebat tulisane panjenengane pancen piyayi teliti. Iya. Kejaba kesengsem nulis-nulis babakan wayang aku lan uga neliti karya-karyaku. Uga iki bakal ditulis
dadi disertasi ana ing Leiden Belanda. Wah, ditulis dadi disertasi iki tegese dienggo program doktor. Sekolah S3 kuwi mak iya. Sekolah S3 ana ing Belanda iya. Ya nulis wayang-wayangane awake dhewe iya. Lah gandeng wis meh cukup lan wis meh rampung kanggo tahap pertama. Panjenengane nganakake tasyakuran nanging murih cetane murih jelase lan aja nganti ana klera-klerune. Luwih becik benane Mbak Keci leren nanggone ngetik. Lho ngetik apa? Lho. Kuwi gandeng akeh piyayi manca kang padha kepareng mirengake live streaming. Uga kanca-kanca manca sing ana kene uga sedulur-sedulur lan kanca kancane Mbak Keci sing padha seneng wayang mula kae direwangi panjenengane menerjemahkan langsung ke dalam bahasa Inggris. Lah kok omongane dalang kok saka basa Jawa wae Jawa wayang kok langsung bahasa Inggris kok ya trampil ya no? Ya kuwi. Hanya satu di dunia yang bisa seperti itu cuma Mbak Keci Emerson, tepuk tangan untuk Mbak Keci. Urung enek nduk, sak donya golek ana sing iso langsung ngono kuwi urung enek. Upama to pinter bahasa Inggris ning ngetike urung karuan secepat itu. Upama ngetike secepat itu ning urung karuan nek dong karo basa wayang. Iya, dadi iki aneh tenan iki pegawean sing jelimet tur angel ora gampang. Sinaune suwe. Wah, elok tenan iso kaya ngono kae. Ya batine nek ana mancanegara pertunjukan wayang iso diresapi maknane karo para penonton merga saka panjenengane Mbak Keci Emerson sing ngetik kaya ngono kuwi mau. Wah, nek ngono ana gunane tumrap internasionalisasi wayang. Iya, becik banget no. Wah. Nah, iki engko men tindak rene dhisik. Amboyo dipethuk nganggo lalagon. Ayo mesti no. Gondo arum sayane kaya mbiyen. Kaya Mbah Marno. Mesti Asmarandono. Ayo nah. Ayo yo. Katane kangenmu kok. Waduh, sugeng dalu Mbak Keci. Sugeng dalu Mbak Cangi. Nggih. Waduh, Jan. Priksa klayar saestu sakmenika. Nggih, saestu sempat ningali pantai Klayar. Pripun? Nembe sepisan menika. Pripun? Wah, kula kesengsem sanget saking napa nggih, saking sengkuyunganipun Bapak Bupati kalian ingkang saking Klayar menika pantainipun bersih sangat, resik, banyu bening, mboten wonten kathah ingkang reget utawi kathah dodolan ingkang ganggu namung nggih rame kayeng. Dimirengke. Pantainya bersih. Bersih. Wedine resik nggih. Resik. Nggih. Mbak. Wedi niku ketoke nek king dhuwur resik niku nek didukiri niku jero enten teleke. Mboten kula mboten pitados. Wau kula kali jam nggih melampah-melampah. Ning sak mboten-mbotenipun mesti wonten lare ingkang nguyuh teng ngriku.
Oh, menika mboten masalah. Wonten Amerika nggih mekaten. Kula saking gen Talaga. Griya kula rak pinggir Talaga. Nalika alit nggih kula asring ngaten. Nguyu wonten Talaga. Biasa. Padha wae. Wah, Ning menawi salju napa malih? nek musim salju nggih. Nggih, kuning mangke. Lho. Nggih, menawi wonten kados anjing-anjing ingkang lewat lajeng nguyuhi salju, menika ketawis samariki kuning. Wah, lha niku didokok gelas dikekke mayang kara dikira ekstra jos. Elok malan, nggih. Wah, jan elok tenan. Nggih, namung mekaten menika Mbak kaendanipun Indonesia nggih namung ngaten-ngaten menika nggih mboten saged nyundul kados Amerika, pantai-pantai Florida, pantai pundi nika. Lho, kok mboten saged. Menika elok sanget. Amerika mboten wonten. Kejawi mbak menawi Hawaii nggih. Wonten. Ning kejawi Hawaii mboten wonten kados kelayar menika. Tegese kelayar mirip dengan Hawaii, tepuk tangan untuk kelayar. Nggih, punjul malah. Nggih, kados Miami, wah jan elok tenan. Luar biasa. Saking dhuwur, saya saking nggen gubuk kula nggen cendela wau nggih Mbak ngingok ngisor ngoten ketok ketip-ketip. Wah saking dalem panjenengan nggih. Asri sanget. Lajeng kula mboten arani nggih ning wonten pantai, wonten Jawa, Pulau Jawa ingkang mboten patos resik. Kula nate. Ning menawi kelayar menika kula kaget wow. Resik sanget. Nggih. Iki gandeng Mbak Keci wis ngendika ngono, para kadang-kadang sedulur-sedulur kelayar iki kudu bisa njaga kesehatan lingkungan, kebersihan lingkungan. Nek mbuak plastik ya aja sak nggon-nggon. Wah iya ngono. Terus sedaya ramah sanget. Wah, priyantun mriki niku Mbak, wiwit mriki ngantek ngobyokan. Niku bulat guru apyak kabeh. Mboten patos kenal ngaten. Woi. Monggo. Pun pokoke ngoten mawon pun jalan. Saestu wau kula tumbas napa niku es degan. Nggih wonten pinggir samudra menika. Kula nggih mlebet nuwun sewu Pak wonten es degan. Oh nggih wonten. Biasanipun nggih namung kaget kemawon. Kok iso basa Jawa ya? Ning mboten ngaten. Nika mong sing si sebelah to sing mboten ngerti nek panjenengan iso basa Jawa lak panjenengan anu to dionekke to. Ayo kalau asune liwat. Wah. Menika bahaya. Menika nate kula nggih nate wonten Solo di ngateng-ngatengke. Kula nggih numpak becak. Nggih. Saking griya kula dumateng Mangkunegaran kali kanca. Nggih, terus? Lajeng wonten ingkang bengok-bengok saking pinggir jalan. Nggih. Gawa apa kuwi? Lajeng sopir becak wangsulane wedhus kalih. Saestu niku. Niki cerita estu. Tenan nggih. Tenan. Terus? Lajeng kula mendel kemawon mboten apa-apa. Oh, mendel nggih. Mendel. Lajeng dumugi Mangkunegaran kula badhe mandhap nggih. Kula Pak, wedhusipun badhe mandhap mriki, Pak. Cilaka mbok menawi. Mboten bayar kula. Oh iya. Nggih. Ya dheke ya mesti mah kok nampa duit kewirangan ya mah. Mboten purun ngoten niku wong Jawa. Mesti kuwi balik karo nyurung becake karo plentrus. Ning menawi priyantun kelayar kula kinten mboten wonten. Niku wong guyon. Saestu sedaya wong kala wau sami gumun kok kalebet Butarno ingkang nika ingkang nyepak-nyepakan sedaya menika to Mbak ingkang rumah makan Setari menika. Matur nuwun Bu Karno, Pak Karno. Pak Tarno. Oh Tarno. Pak Tarno, T. Tarno, ngapunten. Nggih. Luar biasa niku anggenipun mbiyantu ki karepotan nggih. Wiwit perizinan napa mawon dengan pariwisata kepolisian dateng sewa kajang tetek menika kursi deklit sak debuake pun wabeh niku Pak Tarno sing golek ngantek mboten iso ambekan. Waduh. Ngantek menggeh-menggeh ngono tegese niku nggih.
Tegesipun niki makarya sesarangan. Niki jawi ngaten ugi dipun biyantu para kadang-kadang saking Pak Kasun lan kanca-kanca mriki Bapak Lurah Kepala Desa, Pak Camat lan kadang-kadang keamanan ing sak kiwa tengening Klayar lan ugi sederek-sederek Klayar ngantos dumuging dusun-dusun ngriki sedaya biyantu. Margi menapa, Mbak? Sampun dangu pendak-pendak kula mriki wiwit peletakan batu pertama kula damel gubuk menika mesti dipun tagih. Oh dipun tagih. Nggih, benjang menapa Pak Purbo mbok kapan-kapan mbok ndalang wonten ngriki. Lah, nggih niki Mbak. Lah, kek kula nek mara-mara aja duwe gamelan wayang sing kula dekek ndresana mlikan mawon. Terus kula gawa mriki wayangan nggih saged ning lak napa nggih cukup ngaten. Wong kudu dalang niku mboten ijen kudu nekake yoga, sinden, gitu. Sound system lan liyane. No alate niku kathah. Dadi mboten iso nek ditagih sak jet sak nyet ngaten. Nggih, kula semayani benjang nek Mbak Keci pun duwe duit aku. Nggih. Dilalah. Malah sing ditawaki kok kancane. Mboten lan lajeng niki keperluanipun lajeng dos pundi ngaten. Nggih, keperluanipun nggih pangestunipun sampun dumugi tahap pertama penelitian kula tentang karya panjenengan. Ngaten. Sampun dipun setujui kalian profesor-profesoripun. Sampun napa nggih tahap pertama. Tahap pertama. Kanton mangke wonten revisi. Nggih, wah wis karep bleng nggih. Ning menika buku-buku ingkang nalika wonten pacitan menika dados disertasi. Oh, ditulis lho. Kados pundi Pak Purbo Asmara ingkang lahir wonten Dresana kok saged dados dalang ingkang kondang kuncara seluruh dunia. Dados Dresana nggih pacitan nggih Klayar nggih sedaya nggih terkenal saking menika. Dalu menika mawon pintas menika dipun streaming dateng seluruh dunia. Internet streaming. Dados menika ingkang mriksani para sederek menika saking Amerika, seluruh Jepang, seluruh Eropa, seluruh Cina, Tiongkok, India, Suriname, saking Hawaii, saking Afrika, Singapura, Australia. Saking pundi? Australia. Ugi saking Afghanistan. Lah nek kono kuwi ora gagas wayang ngono. Menika kula badhe matur nggih Bu Cangi. Menika saking keringatipun lan ugi ceritasipun Mas Karetolo kalian Mas Karetika kalian Mas Danang. Amargi pun dangu sangat meneliti caranipun dos pundi supados streaming lancar. Setunggal taun kepengker dereng lancar pedot. Tiang dados kapok ningali dipateni. Sak menika mboten menika lancar sangat. Dados Klayar mendunia lewat live streamingnya Mbak Keci, seluruh dunia mengakses Klayar. Elok ya iki. Dadi aja main-main iki. Khusus dalu menika nggih. Mas Karetika kagungan ide. Idenipun dos pundi? Mangke layar streaming menika dipun bagi sisi kanan menika terjemahan. Nggih, sisi kanan terjemahan. Langkung canggih malih. Menika mboten gampil, Bu Cangi, mboten gampil. Nalika panjenengan pintas datang New York, datang India, datang Perancis, Inggris, mboten saged, mboten wonten tiang teknis ingkang saged. Mas Karetika menika priyantunipun. Nggih. Kalian Mas Danang wong saged. Jawa saged. Seluruh dunia mboten wonten ingkang saged. Oh, tepuk tangan untuk wong Jawa. Piye kok kaya ngono kok jare ora injuh teknologi iki piye? Nyatane nyetriming sing ora pedhot wong sak donya ora iso, nyatane ditemokke karo Kartika. Sorry. Kula kok Kartolo menika dalang dari rumiyin kok. Kartika karo Danang iki. Tak lestarikan jenenge. Ngapunten. Tenan. Wah, nggih matur nuwun dados panjenengan ngucupaken puji syukur wonten kersaning Gusti dene sedaya lancar anggen panjenengan makarya damel disertasi menika nggih Mbak. Wah, wong ragate nggih ora sethithik wong sekolah S3 niku larang. Dasaripun sekolah S3 wonten Belanda nggih mboten murah. Nuwun sewu Bu Cangi. Nggih. Program Leiden S3 menika gratis. Nun? Gratis.
Mboten nganggo biaya. Mboten. Alah nek ngono biayae nggo wayangan terus ning kene. Malah Leiden menika pikantuk dana ingkang kathah menawi kula lulus. Seben S3 ingkang lulus pikantuk dana saking negara Belanda dumateng universitas menika. Alah wis cethono kok genane. Lah iki nek lulus genah nggo wayangan sak modiare ngono. Wah nek wong sekolah kudune kentekan ragat kok malah nek iso ngluluske dokter tentang wayang kok malah entuk dhuwit iki lho. Kuwi coba kuwi hitungan kuwi. Mongko dolar saiki agek mundhak. Kuwi nek dienggo mayang ora sak bodonge kuwi. Ya kula badhe wayangan kalih niki kalian benjing menawi revisi sampun rampung. Nggih. Lajeng sedaya sampun beres, kula kedah dateng Leiden sowan membela ajukan menika menawi sampun lulus nggih wayangan meleh. Wah. Sik aja keplok, sik iki digenahke. Le wayangan ning endi sik? Ning Solo apa ning kene? Nggih wonten Solo napa wonten Pacitan nggih. Wah, iki Mbak, beneran presani, sing nonton sementen bane niku jenengan kira-kira pengen wayangan melih teng Kalak napa mboten? Wah, jelas dateng Kalak, nggih. Nggih. Menika teng Kalak napa teng Klayar? Tentenipun napa? Nek Kalak mriku anggen peken pas. Oh, Klayar. Klayar. Sekseni danyange Klayar sok wayangan meneh sok. Kok. Iki wis nini among kaki among iki wis nekseni iki dadi sing wong iki sing kena digugu neme aja blintra-blintre. Ning menawi wonten Amerika nggih wonten adat umpami sumpah ning pas sumpah niki jarinipun ngeten. Menika mboten berlaku. Kula ngaten wae. Mboten. Piye mu? Niki Kak. Niki nggih niki. Wah iki wong tiker yo. Sumpah kok ngene iki. Niki pane. Nggih kula sumpah niki berarti mboten laku. Mboten. Oh, dadi kula wau mboten mandi. Mandi. Oh, mandi. Iya apa ora mandi tak mandek-mandekke dhewe. Ora berduli dek. Anggris kelirku tak gelar ning kene wayangku tak go gamelanku tak simping yagaku tak kon dodok ning kene areng apa. Prosesipun kinting-kinting 9 bulan. Revisi 3 bulan lajeng ngajukan dateng Leiden ngentosi surat nggih 9 bulan malih. Dados 9 bulan lagi kira-kira sasine karo dinane padha karo bengi iki nek sangang sasine. Ya munggah mudune maju mundure iki kuwi. Iya. Niki Pak Purbo mboten rawuh nggih. Sinten? Pak Purbo. Loh. Lah mriku niku nek dereng dipanjeri napa gelem dugi. Kula paranane tok genahke sik pun panjeri. Pak Purbo. Oh. Ketok suwak ngono to. Ngantuk. Panjenengan mboten nate nyuwun panjer. Piye kae? Bener diaturi tindak ngrika nang ndi? Teng Klayar. Nggih apa? Iki nggene sinten-sinten wong niku. Duka lemahe sinten sing dinggih. Lah sisih endi to? Nggih sak ler panjenengan nika terus lah sisih sak lere Pak Tarno nika. Oh kaya ning kebun kotong kae. Nggih nika. Iya, engko tak rono. Lah jare jenengan nek mboten dipanjeri mboten kersa. Ngomong sapa? Lah omongane iki dik persis. Kok persis? Ya aku tak rono. Turuk. Nyekel cempala macem-macem nek wong kandha arep wayangan ra sida tutuk ndiase.